ukara akarana karenan mardi siwi sinawung resmine kita sinuta sinukarta mrih kertarta pakar dening ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji Ayo cepat, setelah konangan uang. Ayo, dang. Ayo toh. Sekarang kan bisa. Kene apa ya? Ojo kono. Kene. Ayo, gang. Kene Pak. Ayo Pak. Tumpuk kene. Si. Wes sabar. Yo. Aman. Yo, tinggal. Nek ndelokke lingkungane kok reget banget. Lagi kotornya iki. Apa kau? Ya. Reget tenanan, lingkungane ora nyenengake reget sih. Lah nggih, ngene iki piye to jeneng wargane ya? Ya, dalem iki wis wayahe kerja bakti sok wangan kok urung ana sing do teko do ngumpul iki. Karepe piye? Ya ampun kula sanjangi mak dalu wong pun tenggen WA nggih pun dadi grup-grup niku dumungke getuk tular, tangga teparo, masyarakat lebih mau sanjang nak sakniki niku enten kejabate teng Sukwangan. Ngoten jam 8 lho, tepat kula nganti ngoten. Gek lali ngomongake. Wah, mboten saestu mancek mawon teng grup jenengan niku lak enten to grup RW RT niku lagi enten to, Pak. Iki suasanane reget kaya ngene, nek diwiwiti resik-resik sik wae. Lah nggih, diwiwiti sing mawon nggih. Gen dadi contoh warga nek awak dhewe niku tokoh sing iso sregep. Nah. Tak bekal. Nah, warga niki inisiatif iki lak jane nggih penak to. Nak sing sampah organik iso nggo pupuk, sing sampah-sampah anorganik iso didaur ulang, damel tambah-tambah pemasukan warga lah jane saya to, Pak. Aku ya karepe bilung ya beda. Nggih. Angge karepe ngoten niku gen do ora sambat nak rada nyambut gawe ini sampah ini iki ya jane iki gawe ora gua sembarang iki ayo jane resik nek asli to, Pak. Gek kowe lali ngomong-ngomongake. Boten, saestu. Ya seneng dituthuk kenongane dikabari kabeh. Oke, kula tutur riyen sampai benteng mriki riyen dan mangke dipendet.
Suasana ini penak banget jadi. Nggih, kula Banyune bening. nggih kula pentok ini nggih, kesane do dugi. Warga. Ayo ayo ayo. Iki wis jam 8 lho. Wis wayahe kejabati. Ben ora kepanasan ayo. Udah makan. Warga Sari Utomo. Ayo ayo. Ini sedulurnya kencang saya dijak. Ini udah digundahi. Ini jam 8. Ayo. Temen sampean ki. Lah, iki wis dipantong Pak Bayan apa sampeyan ora krungu to, Kang? Ya aku ya krungu nek ojo banter-banter mlaku ki. Sampe kok ndak dinteni kancane. Sugeng jang Pak Bekel. Kang. Iya kene, nglumpuk kene. Wati Armanto. Nggih. Lah kok mung samprit kene iki kok gawe ning ndi? Lah isa do ning mburi to, Kang? Bisa nyiapke banjaan lan kuburan pene. Oh iya. Oh, ana bacaane to iki? Ya kudu ana. Oh, alah bacaane. Sampeyan iki mikir kok sing ana bacaan, wae mikir weteng wae sampeyan Pak Bayan ki. Yo wong kuwi yo gebone to wong yo urung sarapan, Cik. Alah. Asline Kang Bayan ki ora nakokke wonge. Lah apa yu? Ditakokke pelak banjaan. Walah. Wis, Warti iki senenge kok yo omong ngono. Mari mboten, Pak, mboten jeng niku. Oh, mesti kok ngono, ngene ya. Kang. Sapa iki? Iki sapa to iki? Nyuwun ngapunten Pak Bekel. Oh iya lho. Abayan. Nggih. Telat niki. Hmm. Tuh yo. Sengiji. Kang Irun. Kang Irun. Ningali bae. Ya apa iki? Niki lagi telat, lagi nenggo ingkunge medhot rumiyin iki lho. Ya. Nggih. Kersane merasuk bumbune. Ya ora apa-apa. Nggih. Iki apa iki? Sabar, mesti lho bareng karo kancane. Iku iki. Gerak. Ya wis kene. Ayo. Jas iki. Ya. Ya, sedulur-sedulur kabeh. Nggih. Dadi ngene, sampean kuwi tak kumpulke ana ning rancah kene. Nggih. Ora mung do kumpul mangan-mangan tok. Ning iki nalurekke para sepuh biyen. Udakara suwe awake dhewe duwe aturan, ya toh. Kok tak kumpulke nang kene resik-resik sendang, resik-resik kali ben ketok endah. Oh, nggih. Baras. Kuwi Warti dirungokke. Sampeyan kuwi sing di rumah makan kondiang, nak gawe iklan ki aja sing sak greme dhewe. Ana sampah kuwi ya di resiki. Lah nek kowe ngono ya wis tak pilah-pilah to, Kang. Endi sing iso gawe pupuk, endi sing iso didaur ulang. Anak sing iso payu didelok ya tak del to, Kang. Oh, alah. Nek ora ngono, aku wingi weruh bar mangan ning warung jenengan. Walah jenengan iki nak sak 2 meter masang MNT. Wah, tulisane gedhi. Aku mangku meneh 2 meter meneh masang MNT gedhi. Lek kok tembek-tembek ning wit, kuwi lah ya jenengane ngrusak lingkungan. Dadi rapik to pandangane iki. Lah sampean kok ora ngerti. Ngono ku ya ben mayoke dagangane to, Kang. Walah. Sampeyan ki usahake ya usaha. Nek nek MMT tampek ngergo iki ya rusak pemandangan to yu. Nah, Kae lho koyo sing kae nang WA grup WA. Malah kayak kabar sing urus jelas kata Bu. Iya. Lah jenengane dadi sampah medsos turun. Oh, wah kuwi jenenge. Lah bener. Malah saiki ki. Tambah pinter. Ya akhirnya pinter sakniki, Pak. Heeh, dadine sing jenenge Hoa kuwi sampahe ning medsos. Oh, iya. Marai gendro ning masyarakat, marai bingung warga kabeh ning dusun kene. Mula awake dhewe kuwi duwe kewajiban resik-resik sendang, resik-resik kali iki dimen iso resik kaline, iso resik sendang.
Ngoten. Iso malah kaporo banyune tambah bening. Nggih. Bening tuke, bening banyune, lan bening sing adus. Kok bening sing adus to, Run? Iya. Kaya Joko Tarub wae kowe kuwi. Heeh, kaya Joko Tarub. Ah, ora. Sing bener kowe kuwi wong tuwa. Rambute ngapluk ning ngisore isih ngamuk. Irun. Wong sing dipikir kok weteng wae. Wah, ini wis teko kabeh ya. Nggih, Wis, Dok. Mangan-mangan sih. Ali pancane iki pun dugi niki ta. Nggih niki. Yo. Yo. Yo, mangan yuk. Kok sih? Lah sapa Jenengan nggih lali. Apa kuwi? Nah jenengan iku lak wis ngundang kesenengane prajurit arek. Oh iya lali. Iya. Lali ya. Prajuritan ya, Pak. Nah, bener. Saya wis kelebu ning WPTB. Lah BTP iki apa to, Kang? Wah, ra ngerti WPTB. WPTB kuwi warisan budaya tak bendawi. Ayo, pinter temen. Kowe wis disahke apa durung? Wis karo Kemendikbud tahun 2019. Biasane iki. Ya sini rada semingkir tak undange delek mulai ya. Ya. Ayo. Ya saya ngomong apa nonton aku. Wis bogel, monggo. Lah diwiwiti mawon. Keseniane. Iki penarine prajuritan aja do langsung sik. Oh lah, do main bancaan to. Ayo. Ayo bareng-bareng. Yo. Wah, ayo. Ayo. Ayo, tumpenge ditotokin. Nggih, Pak. Apa kene? Ayo kan, bareng kene kan. Jebul pas apik temen ya, Run. Iya, gayeng tenan ki Ini mau. kan setiap tahun lho. Undang to, Pak. Ayo tenan. Ketok guyub. Nggih, ngerti. Wah, emene barang lho, yu. Iya. Ya, Run. Kenapa to? Enggak. Atau aku ya dipokono nganggo donga. Iya, Run. Lah oke iki sampean to mau. Yu, Mangan yo, sik. Mangan ya. Nggih. Sampahe kudu dilumpukke diresikke nang nggon tempate. Nggih. Soale iki tradisine para leluhur biyen sendang kali iki wis diresiki, ya ta? Oh, nggih. Iki kanggo aturan aja mbuang sak nggon-nggon. Nggih. Oh, nggih. Oh, wong itu Run. Ya tak bae. Sik iki. Gak enak deh. Enggak yo. Ayo. Kenapa iki? Ya monggo Le. Rame tenan. Enek pawai barang pria tenan. Kenapa jenenge mau ya? Nah, Sampeyan ki Mbak Susi anake Kang Marga sing biyen cilik, menik-menik putih. Pangkling aku to ya, No. Iya yuk. Aku Susi. Nek pangkling. Saiki wis sukses ning kutha ya. Ayo jelas to, Yu.
ado-ado lunga nang kutha ya kudu sukses lah. Ya ora Dinti. Ora kene-kene nak, ora damel Ayo, bacaan kene nak. Nggih, nggih. Pantesan iki. Wis pirang taun njur dadi maleh ayu kaya ngene iki. Ya wis sing rukun. Mangan bareng ngono iki nek dirasake kepenak. Nggih. Enak tenan. Ya. Wong rukun kuwi kepenak. Kenapa? Enak masakane. Mangan tidak kali ini lah gitu mangane. Ah, pada pedes ya, pada pedes dulu. Berat. Apa meneh to iki? Maksudmu piye? Pak, gua sampah nang kali ini piye maksudnya? Lah men buang. Tok kok ala tok kawes tok. Oh ya gur sampah sakmene iki lho kebakalane keli tekan laut. Rasa digerek Ah, piye to? Kuwi bener kandhane Kang Bayan. Desa kene kuwi wis ada tradisine. Wis temata ngluri nenek moyang zaman biyen iki resik-resik kali resik-resik sendang. Aja buang sampah sanggon-nggon. Kuwi kena hukum. Alah Pak. Negara ndi to Pak? Sing arep menjarake wong babakan buang sampah. Lah wong sing buang ki ora ngerti kok. Ya, Aja salahmu dhewe. Wong garek buang. Buang ngene kan ya wis beres to Pak. Sekarang wong desa kampungan. Kampungan kurang piye? Diwedeni karo aturan ngono wae. Wis kudu gila. Yo. Ora trimo. Sampeyan iki karo warga kene. Aku ora trimo nek aku jenenge wong desa. Karepmu piye? Arep njaluk apa? Tak ladeni. Wis yuk. Ora usah Tak dorame. trimo aku. Iki ya awake dhewe suwangan iki jaga tradisine para leluhur. Ora kok terus do digawe gendro terus. Sampeyan kuwi saka kutha iki oleh-oleh apa? Iki jaga tradisine para sepuh. Leluhur zaman biyen resik-resik kali resik-resik sendang. Lah kok sampean sak kepenake dhewe. Ngene iki sampean kena hukum. Lah nggih niku to Pak. Teko-teko mriki mung garek mangan, lah kok dadak buang larahan sembarangan. Anak pancen mboten melu aturan mriki kan minggat mawon Pak. Minggat mawon. Alah Pak, aku wedi terus aja. Kan minggat mawon niku. Ya wis, ya sik. Wis ngene wae. Sing sabar. Saiki resik-resik wae. Wah, nggih, nggih. Terus. Nggih. Aja digagas. Malah rusak. Tatanan, ayo. Malah kurang. Sok meneh kuwi hati-hati. Tatanan. Ah, sekono resi kono ngono. Tak ada anak tukrang. Mana sebelah kono kae. Nggih, resik kali niki. Sing dadak kok yuk. Ya wis, aman. Wis teko awak dhewe ngurusi iki resik ya. Tegere apa sendiri ya. Ning. Nyemplung ger. Apa? Kemana kok ngopo mangan wae? Iki lho. Hah? Mana ya? Apa? Kebuat delok eneng apa? Tambah akeh ya kono ya. Sama akeh kene. Iya. Rasul mesti kono senengan kabeh. Walah iki kudu laporan iki. Oke. Pak, Apa? hal iki atas sampah kok ngaten kok atahe niki lho. Lho, Wah, hal iki sampah kok ngaten iki. Apa tuh? Sampah. Weh, lah dalah. Iki nek tak delokke Bekakas iki dudu sampah daerah kene iki. Nggih. Iki mesti saka jaba iki. Nggih, mboten wong ngene iki niki. sampah saking kota niki Pak Adul. Wah, oh iya, warga dhewe ra dikon iki kok. Tapi ana tum-tum kaya ngono kuwi. Iya ngene apa iki? Wah, iki dianeken neh bola iki. Ono meneh lho. Mantap, goreng. Bekal. Goreng. Kaya akeh banget iki. Turun iki, akeh kaya ngene iki. Iki mah ono syutingan. Apa iki? Iya, lah pokoknya ngene gitu. Bersangkut. Kuwi dudu gone dhewe nek kuwi wis. Mesti ini kan syutingan bareng Pak Begal. Sopo iki? Iki. Oh ini. Lu kan akeh
tak ditani. Pagi, pagi Pak. Pak Babin. Nggih. Wonten menapa, Pak? Kok soal mriki? Iki Pak Begau. Oh, nggih. Saking DLH kalian. Oh. Iya. Nggih, nggih. Kami madosi pengimpor limbah B3 ingkang buron dan tirose menika sampun dugi desa Sari Utama mriki. Lajeng ciri-cirinipun kados pundi, Pak? Ciri-cirinya yang wanita pakai kacamata. Kacamata. Laki-laki ada tato di Saya Pak. Nyusul. Apa niki Pak tiangnya Pak? Aduh saya kok ciri-ciri kados kaya niki. Ampun, Pak. Lah bener iki. Oh alah. Iki kabeh ning Sari Utama to. Wong loro iki pancene buang sampah pengimpor B3 tekan ndi sing iso mbebayani lingkungan. Oh alah. Tor. Kowe ado-ado ning kutha. Ning kene kok malah dadi larahan. Ampun, Pak. Nggih, Pak. Ampun, Lah Pak. tak kira sampean ki ning kutha ki njur nggawa nama baike kampung kene. Lah kok jebule bali-bali wong dadi sampah masyarakat sing ngergeti desa kene to. Ampun, Pak. Iki ngene, iki kena kanggo pepeling awake dhewe. Nggih. Ya, adat tradisi sukwanan nggone dhewe iki wis tumata wiwit luhur awake dhewe, ya to. Iku aja nganti buang sampah B3. Kuwi mbebayani. Lah B3 niku napa to, Pak? Betul. Ora B2 to. Sampah B3 menika sampah sisa kegiatanipun manungsa ingkang ngandhut bahan beracun lan berbahaya. Jadi sampah B3 menika nek boten diatur, boten dibatasi, boten diolah menika saged bebayani tumrape lingkungan, kalian kesehatane awake dhewe kabeh. Yang ganggu tradisi sowanan ugi. Nah, sampah B3 menika contone wonten sampah kantor, Sampah contone kantor. mangsi printer, Nggih. sampah rumah tangga, cat, sampah industri oli bekas, lan sampah saking rumah sakit, lantai karet, jarum suntik. Ini kan berbahaya. Bahaya iki. Lah kok ora ketok meneh? Kata menika niku nggih diatur wonten Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009 mengenai pengelolaan dan pelindungan lingkungan hidup. Dados sampah B3 menika mboten saged wonten diatur, mboten saged di napa niku diedarke sak wilayah Bebayani. Tapi saderenge wonten peraturan Menteri Perdagangan Nomor 84 Tahun 2019 ingkang ngenani sampah non B3 untuk bahan baku industri. Itu sampun dicabut lho Pak Ibu. Sampun dicabut. Nggih. Dicabut melalui peraturan Menteri Perdagangan Nomor 20 Tahun 2021 tentang pengaturan kebijakan impor. Panjenengan sedaya kedah pirsa undang-undang menika boten namung untuk merawat lingkungan, tapi juga untuk melestarikan nilai-nilai tradisi kan. Tutup kene niku. Ya saged hukumane wonten 3. Sanksine awujud administratif, sanksi perdata, kalian sanksi pidana. Pidana barang. Sederek. Ya, derek Pak. Administratif pipun. Nah, iki pas rame-rame Nggih. kok jelaskan nggih. Sanksi administratif pertama nika wujudnya sakit pencabutan izin, pembekuan kegiatan, lan pembayaran denda. Kalih menika sanksi perdata. Sanksi perdata menika kedah bayar ganti rugi karena diakibatkan sampah B3 merusak lingkungan. Sing paling wigati iki sanksi pidana. Niku Lajeng pinten taun, Pak? Nah,
nek jenengan buang sampah B3 tanpa izin, hukumannya minimal setahun, maksimal 3 tahun. Nah, mboten namung di penjara, wonten dendane ugi. Dendane 1 miliar, dugi 3 miliar. Larat kuwi. Ya, Tapi, Bapak Ibu, Pripun? Pak Ajudan, sedaya, nek menika sampahnya mengakibatkan kerugian lingkungan, dadosipun hukumannya diatus 15 tahun. Tercemar sih. Nah, saiki wis do paham to? Nggih. Iki budayane awake dhewe, leluhure awake dhewe wis kuno makuno. Resik-resik kali, resik-resik wangan kuwi penting. Nggih, wis do paham to? Paham. Ya, ini iki ayo padha kompak jaga kelestariane lingkungan dhewe ben iso resik dadi serasi. Sawu kecik, sawu manira. Bandungan indah, Bandungan maju, sangopo nganggo tulodo, sanyoto gunung mlebu sangeroning desa, muda-mudi ayu padha sayu oh. Bandungan indah, Bandungan maju, pranoto nganggo tulodo, sanyoto gunung mlebu sangeroning desa, muda-mudi ayu padha sayu oh. Bandungan indah, Bandungan maju, pranyoto nganggo tulodo, sanyoto gunung mlebu sangeroning